Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal fawaidin nafi'ah iku setengah saking paedah-paedah kang manfaati. Wis gunane ayat-ayat Quran sing akeh manfaate listing taufil qulub kanggo nyenengno pira-pira ati. Bagaimana sampean bisa nek dadi pimpinan kabeh anggotane seneng sampean. Sampean dadi kiai kabeh rakyat seneng sampean. Kiai nek gak disenengi rakyat buyar. Ya pisoi pidato gak dirungokno buyar sedoyo. Kiai kudu disenengi wong, guru kudu disenengi murite. Carane kaya apa lakoni dhisik saiki pumung sak nok donya sak nok apa nek nggone pondok. Carane antakro ento maca sira finish fil akhir. Ing dalam separo kang kari min lailatul jumat songo malam jumat. Nalikane malam jumat pas separuh singkari mari jam rolas bengi, mari jam rolas bengi jam siji malam jumat saman ojo lali mojo iki kaulahu ta'ala fa intawallau fakul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkal tuwa warabbul arsyil azim fa intawallau fakul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi wau alai tawakkal tuwa warabbul arsyil azim. Wis iki diwaca segampang maknane maknane dhewe. Ping pira? Salasi namar ping 30 ambalan. Wis tak gampang ta? Iku bendira sampean waca fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu. Alaihi mara Allah tawakkal tu pasrah ingsun wa wa ta'ala rabbul arsyil azim. Diwaca ping 33. Iki diwaca dilatih gue nek bengi nganggur diwaca mari maca iku maca apa wata kula ngucapo sira fi akhiri kuli maro ing dalem pungkasane saben-saben saambalan lho dadakan iso dodo ya saben-saben saambalan sampean tambahi nek ana tujuane tambahane Allahumma ya rab anta hasbi ala fulan ibnu fulan iku nek ana jenenge oparane wong ini gak ana diwaca ngarepe kok cukup. Iki nek kapan sampean duwe wong sing sampean sir khusus wedok-wedok iku sampean kepengin temenan supaya disenengi, disenengi sapa? Jo kondo-kondo. Senengi bocah iko lho, sing gedhe dhuwur lemu iko. Kok bengi tangi ya nek malam Jumat. Sampean wacana iku fa in tawallau iku saben-saben sepisan sampean tambahi iki. Allahumma Allah ya Rabb ya Rabbi ya Gusti kula antau ta jenengan hasbi kula kang nyukupi kula ana fulan lho iki jenenge sebutno ya dateng niku lho anake fulanah mbokne disebutno lho kan sampe nek seneng bocah iku kudu ro jenenge mbokne mbokne sapa Zainab kan Zaitun atif kalbahu alayya atif mungkin nyenengaken jeneng kalbu yang atine fulan alayya dateng kula wa dhalil lan mugi ngesoraken jenengan lu ing kalbu li dateng kula. Wis titik iki diganti cara Jawa ya iso. Maka nek cara wali songo diganti cara Jawa. Oh sampun mari maca wa rabbul arsyil alim Gusti jenengan pangeran kula. Kang nyukupi kula Gusti. Mugi fulan yogane fulanane kok ati ini sama seneng akan datang kulo sama kayaknya nurut datang kulo di toto di lai sota mau coba ne fa inta walau hakas fakul hasbi Allah sama caca ne sama bulan baleni mau coba iku sama ping telung pulau telu ke telu telu iku jumlahnya songo telu ping telu songo
Untuk rahasia khusus bagaimana nih sama gelem praktekno iki, iki carane lanang-lanang nek sir cah wedok supaya cek gelem dadi bojo sampe iku carane ngono. Tapi kudu diniati nemenan ya, jangan jadi main-mainan. Ke pacaran tok ndak boleh, bareng seneng gak gelem rabi yo, kualat sampean. Totok malaikat temen sampean. Iya nek totok ya tak ingin nek dijiwir malaikat apa nih malah pedot kuping sampean. Fa inna Allah sak temene Allah taala ku yang tifu nyenengaken Allah kal bawa ing atine fulan alaika marang sir maka lak wale nurut lho wis iya kan kapan wis aku manut sampean pasrah bongkoan ya mbokne gak oleh mbokne diwacane iki pisan kenek pisan sak mbokne ya kan carane ngono ta nah ini biasa dilakoni ini iso sampai pitung bengi pitung malam Jumat maksudnya utawa telung malam Jumat bae. Wayam malamnya ga Allah kaidau ing reka dayane fulan alaika marang sira, angka marang sira. Ah sing asale gangguan-gangguan nyimpang dewe-dewe. Tarik dadi apike. Wallahu ana kulli syai'in qadir, Gusti Allah marang sekabeng suwi-suwi qadir kuwasa. Satu cara. Dititani aja sampe dilalekno. Bu penting kanggo sampean dadi pimpinan kudu nduwe senjata-senjata kaya ngene iki. Wa qala ngendika sapa antum setengah ulama ida arta zalika. Nalikane ngarepno sira zalika ing mengkono-mengkono istiqtafil kulub ya dhuwur. Wis ana cara liya nek sampean kepengin disenengi wong sapa iku mbuh sapa jenenge wonge urusan apa gak ngerti urusane. Ana cara liya. Carane takumu ngadeka sira nisfalain dalam tengah wengi al akhir kang kari. Menawi latih Jumat sama malam Jumat. Nek iso separone dalu sing kari yaiku mulai jam 1 bengi iku seneng tangi. Syaratnya kudu malam Jumat. Mari ku sembahyang hajat rong rekaat. Suatu solilan sembahyang hajat siro rok atain dan rong rekaat hafifah itu kan cepet karo nih samban kudu iso sembahyang hajat rong rekaat wis gak suwe-suwe mocone kuliah karo kuldu wae mariku sumatakrok mau kari-kari moco siro ing lakot ja aku merosul min anfusikum terus no diri sampai terakhir lakot ja aku merosul min anfusikum azizun alaih ma'anitum diwocok ping piro salah si namar peng telung pulang balan gak ake ta masak munuko wes nama saman moco lakot ja akum sak turusi peng telung pulau telu sumatu soli banjur moco sholawat siro ala nabi sholallahu alaihi wasallam moco sholat barang kanjeng nabi mi ata maru peng satu ambalan moco sholallahu ala muhammad sholallahu ala muhammad peng satu sumata kulu banjur dungo siro siki leh-leh itu iu supaya iku gelem dadi bojo sampean dungone Allahumma habibni mungkin nyenengaken jenani ing kulo ila fulan ibni fulana mungkin nyenengno dateng kulo ila fulan bareng fulan iku tidak kalau diwalik ya Allah mugi fulan bin fulana seneng dateng kulo iki diganti cara Jawa yang paling penak iki ganti cara Jawa ngene nek sun mate kaji hatta yakti saya kota kofulan ilaiya datang ingsun khodi an hale andap asor dalilan tur ngesor ngono tunggu ini anu iba ngono saya ngu piyambake teko tan kulo gusti ndelosor tenengar pulau ngeriki min khairi mahalatin tanpa apa pekewo masghulu mungkin nungkulakan jenah wa ing fulan bimahabati marang cinta datang kulo gusti sastu gak nopo sakati fulan cinta datang kulo gusti ganti coro jawa penak ini malahan ini disusun diwi gak apa-apa sementi lah kocak aku medi woco bahasa Arabe kweku Quran lah dungone ganti coro jawa ditoto diwi wes iku carane supaya calon-calon saman gelem ngerabi sambian rungono wedok-wedok yuk
petentang-petentang kleng kono gak gelem ya, aneh ae. Iya, tapi hati-hati lho. Bojo sing gowo sampe mlebu swarga lan mlebu neraka jangan sak tepake tenan. Ku melarat donyone, melarat akhirate gara-gara bojo, seneng donyone, seneng akhirate gara-gara bojo. Itu gak pokoke gantengi pokoke sepeda ya nyari. Pokoknya iya kono sing jelek tata kramane. Hati-hati temenan. Menentukan sampean triliunan taun nang swarga ya mergo bojo, sampean sengsara triliunan taun nang neraka mergo bojo. Bojone tau mendem wis aja gelem temenan, masih ganteng kaya Gatotkaca. Kapan-kapan kumat maneh. Bojone tau kena pil wis aja temenan, wis kapan-kapan kumat maneh. Iku wadah radang otak wis rusak. Wis waras ndak mungkin kene apal kapan-kapan kumat maneh, nek penyakit kumat maneh. Di mana-mana pondok kumat maneh. Wis iku ditani carane iku. Wani zalika. Lan iku seneng saking mengkono-mengkono istiqtafil kulub. Dhuwur pas nomor loro iku. Di antara cara supaya sampean disenengi, iki babe bab supaya disenengi tok. Ma utawi coro-coro afata kang aweh paedah, aweh pengertian, aweh pengalaman ya kenek. Wing ma sobatul ikhwan setengah koncoku. Di antara koncoku ono sing ciltoreng aku jare pengarang kitab iki. Carane supaya sampean cek digelemi disenengi. Lanang-lanang cak wedok cek gelem dadi bojo sampean. Carane gampang. Antakula enton dungo siro ya hati idini wadi kolba fulan wa atifu alaya hatta yakdi hajati wa yakada ala murodi innaka ala kuli syaing kodir. Tiga kanggu rabi tau ya kanggu apa-apa dia ya kenek lho. Ini sama ngesir lah si jini menungso supaya menungso menurut mbak sampean. Saman tangi tengah wengi saman mojo ya hati. Gusti Allah kang paring pituduh. Ih dimugi paring pituduh jenengan ni dateng kula. Wah dimugi paring pituduh nyang kalbah fulan jenenge sapa ya ing atine fulan. Wa aktif mugi nyenengaken jenengan ru ing kalbah fulan ala ya dateng kula. Ala hajati hat ndimu hatta yang disayangkani fulan hajat ing kebutuhan kula. Nek ganti cara Jawa ya malah saya nggak piyambak nurut tadi bojo kula. Wajah teh hajati kada, aku kaya mengkene, aku disebut ya isine hajati, kau jadi wajah hajati kada lu, aku diganti bahasa Arab, yang sama mulai pinter bahasa Arab, dulu ni alamu roti ngatasi kakarapan kula, karp opo, yombong, inna ka ala kuli saya yang kau diri kewiritan, ni ono wong sing supaya gelem termasuk bisane wong iso lho bantu sampean iso ngangkat pangkat sampean dadi pegawe supaya pimpinane gelem ngangkat sampean. Ini mestine begitu. Iki lah ajane nek ana urusan sing bangsa penting-penting di bidang negara supaya cek iso aman iku mestine ya ngadakno ya kumpulan dungo ojo istri kosan ala pangan asul iku aku sapal kudu milai diantara sampean kape dipilai biar wong 40 siji ngondungo sampe pitung dino pitung bengi ah gak nangele negoro ya situ berubah sak naliko enggak ya madok istri kosan no di lapangan kono lah sing teko wedok-wedok sing mbek pacaran yuk lah kasih lopo untungnya sampai guyon gak karuan tapi untungnya aku kayak dokter loh orang kena nambahnya orang lorong di rumah sakit nyentuh titel dokter untungnya begitu nek durung lulus kayak sampean aku ditoto sampai latihan musyata konsentrasi lah tambah untungnya tambah ngerewati bodoh gak tahu dari dokter kok nyuntik tau suntik kan orangnya gegeri tambah mati ikulah kedokteran nambahnya jasmani gak iso ini gak pinter di siapa lagi rohani. Nah, ini goyang ini ki negara mesti ini kudu nugas no nugas no apa nugas no wong khusus khusus untuk ndonga kaya jamane iki kalau
Mau India sampai Sopo Arjuna sampai topo 6 tahun bisa ngerubah India sehingga saya dikuasai barek Kurawa bisa berubah malah dikuasai Pandawa asalnya kejahatan malah tadi kejujuran nih siku dilengkeli mana wamin dari kastang mengkono istiq tofil kulub diantara corone supaya karep sampean dituruti dungane apa istiq tofil fatihah utawi oleh ngerukukno surat fatihah al-mutaqaddim kang disik bayanuhu apa keterangane istiq tofil fatihah fil kalam ing dalam bicara ala khawasiate khasiate fatihah fatihah iku uga mandi lho ini digunakan kanggo nyenengno ke fatihah tapi kene ngeleksi nek fatihah digunakan kanggo nyenengno cukup diwaca ben walan dolindung ya Allah muga-muga nika seneng kali kula lah gampang ta maca fatihah ben walan dolindung ben walan dolindung dungane cara Jawa ae mbanyene dhewe iki wong Jawa cara ala ta gak ngerti karepe. Habis waktunya, wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.